Iya pede nih karo kamera mangan. Salam, Pak. Pak. Dek iso salam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek ora ini ngono iki salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan konten YouTube Pawa Repasal. Ini maksudnya hari ini adalah ontran-ontrane Mak Jah iki. Ya, Mak. Mak. Iki ontran-ontran ya sampean, Mak. Lah Kak Bunda dhewe sing ontran-ontran iki. Sampean iki, Mak, sampean sing berbuat ta, Dek. Lah ya ngono terus piye iki? Ya iki maksudnya matur nuwun karo Bu Yuni wis dicileki tempat iki. Iki lho tempate intene. Sik yo rungokno ya tak cerita. Sesuk Repa menikah nganggo pawon iki. Yo gak apa-apa wong yo ombo. Bunda Dewi di acara ning kene ra apa-apa wis tak. Lah wong Mak Jah tak ngeneno Mak ning guri Mak. Moh Mbak sumpek gak iso aku. Ning kene ae banyu yo enek, anu yo enek, wis tak ning kene ae. Lah yo ngono Sampai nek kesel ambek Buk. Iso ayo. Kesel langsung buk ya kan? Iya. Intan kok gak nganu, Dungaran gak nyanyi iki, Mang. Prei konsere, Dek. Prei, hadap sini toh. Nah, kontraknya habis. Kontraknya habis. Heeh. Iya gak apa-apa korono nek omahe Kinara. Ayo Bu udah diterongkos anduk Bu tak nyanyi. Nah, berjumpa Mbak Indah ya. Nah, iki saya bagian mecoroti apa jenenge bakso adalah Repalina Pramesti. Ini yang sampingnya ini ngerebus. Iya oke, boleh. Ngerebus kluweh iki mentoli lagi. Dalam. Mbak, nanti kloso, enek tamu tak diundang tak digelar kloso. Mak, ya wong mak. Klosone teko. Kuwi piyayi nek aku ora piyayi tahan. Nek gabah tahan gatel aku ayo. Ini iki jenenge piyayi, Mbak. Dene darah anu darah biru, darah tinggi. Mama nek kene darah kotor ya. Aku darah ulah kok. Aku darah tinggi. Aku darah ulah. Darah matok darah ungu. Darah ungu. Kan darah nek merah mbek biru ya, Mak. Sampeyan ungu ya, Mak. Ya wis bener, Mak. Kan nek abang mbek biru dicampur dadi ungu. Kipas kuwi urip Tan. Urip, Dik, Bro. Kipasi, Dok, Mamah, Dok. Iki tak Mbak sampean tidur rewel mbek anakmu yo, gak apa sing Aku ki rewel lah, wong aku terus sumuken. ora sakake kok bawang merah ya. Soale untuk irisan kita Gak apa-apa dicek kabeh gak apa-apa, Mak. Biasa ya, kayak ada gitu. tugas negara dia. Gak apa-apa, Mak. Saya mau umbiah. Wis apa diwangi Mbak Dewi mbok bae. Mak, Sikon ada. Sik tak cukokno. sampean iki tak ewangi nek umbah-umbah ngono ki ya. Nek sampean gak iso mimpi wis tak pepekno. Nek apa lempet tak lempetno. Lho aku kan yo apian ya, Mak yo. Lah kan maksudnya. Enak kok uripe ya, Mbak ya. Lah iya kan ngono Hendro ajeng kok piye? Ngerti dhewe. Gak apa-apa, Mbak mlaku kene kono ae kok. Wong mlaku cedhak kecuali aduh ngono wong. Mlakune ya cuma pirang menit Mak ya kono ki. Mama ae kun, buku-buku kore. Cencengno rene nganu Mak, gak usah diobek-obek. Heeh, kompore kenek. Iya, wes gak apa-apa, wes iki. Iki jangane diambune wis ngene, Dik. Ya piye mau, Kak? Hah? Piye ta? Ibu piye ta roh ambune jangan padahal iki keluweh tok lagi an digodhog. Saiki sing lara apane Genden? Geger. Iki wis minyak kayu putih. Jadi aku tuku ning apotek ki durung dino. Gak apa-apa, Mbak. Angger pendak jam 1:30. Jam 2 ku jirene krasa wetenge lara terus diminyak kayu putih. Iya ora apa-apa ngono ki gak apa-apa. Sing penting meneng ngono. Iki kuwi masak apa, Mak? Jangan lodeh. Tinggu anu, tinggu ater-ater. Nek diprepare si ambyang. Sama ya main. Oh ngene lho, iki carane direbus sik ya, Mak ya. Dadi ndek iki. Dadi iki ndek gak beraroma piye ngono, Mak ya. Lho, kan rupane banyune ngono Mbak Rusa to.
Filosofine Mbah Miso kan dhewe nek luwih kuwi Rezekine luweh-luweh mak yo iki ndonga mak yo muga-muga bancaan iki Bunda ki yo rezekine tambah luweh-luweh ya mak yo. Jare kan ngono filosofine. Rezekine tambah ya aku ya melok seneng kok Mbak. Lah yo kan ngono mak yo. Yo diciprati ra ketang sithik. seneng lho Mas cipratan gelas. Yes, ngono sik nanti dilanjut lagi. Wih, semua kerja mbak kita mbak. Iki adalah jangan keluar. Keluar. Iya keluar. Iki biyen duwe wite dhewe tapi si tegor. Yo dadi pagere budhe kan. Dadi kok ngene. Dan guys iki sak wirungan. Ayu ngene Mbak Wi. Lon suker yo ketoke. Ambene yo wino. Sampai ngiler aku. Semua keri kita. Kalian apa ya pada bancaan berapa? Waya-wayai bancaan yo. Iki runganan orang umum. Mbak. Bentoy mbak ke. Kemoke lah le. Kemoke lah. Aku mentret. Bento. Men apa mentret? Dua-duanya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, tak kira. Pintu mbak. Panik dia Anda. Tak kira lah mau sampai diambuh ya. Biasanya kan pengen terus ngono aja. Astagfirullahaladzim. Nah kan iku sing biasane apa sing ngidoni aku ya iki. Ngidoni aku ya iki. Oh, aku gendrone. Iya. Jadi aku sawanan iki. Jadi di sini nek jangan luweh, Iya. luweh ambek campur kacang. Tempe. Terus mae adang. Terus mbokmu ora kudungani. Lah kan di Kudungi ya? wong lah mek menjadi bukan Kudungi ya? serga. Apa? Saiki ya Allah. Kene bareng guys berarti. Kita bareng tahu. Lihat apa nih? Kayak iya. Lama besar. Delok iki teksturnya. Ini sourdough dari Mas. Makasih Mas. Emas tok. Jenenge tak sebutno lho malan. Gak usah dhisik. Udah di. Makasih Mas. Love you. Roh guys, ekspresiku kok piye? Kocok jek. Iki ekspresiku delok. Agak mendung Mbak untuk menjadi cinta-cintaan. Kajuku nih dia. Tapi iki kowe anu mbak nek cinta-cintaan ku modelem kayak bento ngono. Udah pintu. Enggak junem nendi. Oke guys, jadi kalian menemani kita. Mbak Reva mokel. Bu ASMR pemirsa. ASMR. Jadi hari ini sangat panas, semangat untuk kalian yang berpuasa. Kita selalu semangat karena tidak puasa. Wayahe genjongi ya. Langsung kabeh yo. Langsung loro. Nah. Ayo. Bisa alon-alon. Ndang ki. Langsung kuwi loro coba tinggal. Coba. Mati lo. Lagi. Soe. Alon-alon. Ning isor man. Nah. Piye wae ngene wae? Coba wae. Yo, mungkin ini penyesuaian yo. Wow, Soalnya Mas, aku biyen is. biyen yo kok ngene iki malah nemen yo. Kayaknya bolehku randok kabeh. Apa macan hitam ki? Iku anu.
Ayo coba, Mang. Bilang di. Iki sing SSNC. Saka dari Yoyo sik, ya Yoyo sik, Yoyo sik, Yoyo sik. Yoyo sik mulai dari pendidikan jasmani olahraga dan kesehatan. Mbak Pira. 87,8. 78,8. Podo ambek Yaya. Yaya nek maca ya dibalik. Apik. 78,2 ya? Terus iki Yoyo 85 apa 82? iki podo iki apa iki? Judulnya didelok awak kuwi judulnya iki didelok. Pancasila jasmani ora lawan. Lah nek loro. Oh remedi. Remedi yo kowe. Remedi kowe. Kesehatan iku Kenapa loro? Remedi. ya kan buka iki. Iki remedi. Piye? Bahasa Indonesia. Digabung. Soale podo iki. Piye to yo? Paling gune Yaya aku cok Tulisane yo. Iki. Absane padha ora? Ora beda. Aku lor. Iya, maksudnya ikine padha. Nek absen kowe ambek Yoyo yo ora padha ya. Terus iki bahasa Indonesia. Ada benda. Enggak pira bahasa Indonesia. Benda dan kata sifat dari kalimat kata benda. Baju, benda kata benda baju. Kata sifat. Minum ye. Kata. Wah, ambek disebut nah. Wah, apa ambek pira ngono nilaine kowe cuman 80. Lah nek nawa dekne menjaga privasi nilai cah. 80. Terus iki lanjut matematika 65 ngene iki. 65 yo. Sok apa cek penyesuaian biasane. Kan yo pelajarannya beda kan. Iki Yoyo ya. Ya iki Yoyo. Lanjut iki pendidikan agama Islam 71. Sebutkan 4 kejahatan yang diterangkan dalam surah Al-Falaq agar kita selalu berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Kejahatan apa iki? Ki apa iki? Kejahatan Maldun. 4 yo 4. Mentah-mentah. Apa yo? Nek jawab ki sing dipikir tenan ayo. Kemarin yo gak tau sinau tak saloro iki. Kejahatan. Sebutkan 3 nama malaikat beserta tugasnya. Dijawab kejahatan. Kejahatan waktu malaikat apa iki? Wis lanjut lah. Iki iki nek iki enek diterangno Mama. Dene nyantol siji iki diterangno. Diwacaan mbek iki. Terus sekolah sisan ngaji. Yo dene kae kowe ning SD 6 gak enek yo. SSN. SSN biyen gak enek saiki enek. Ora, iki 62. 62 cek penyesuaian. Terus iki ngene iki prakarya bahasa Inggris. Bahasa Inggris ini 70. Berapa soal iki? 10 soal. Yo wis bar. Yaya ayo. Yaya. Iyo yo. Yaya. Terus yo nek Yaya. Cukup yo. Sekolah sisa ngajine 69. Kacek 7. Cik. Yo. Terus pendidikan agama kacek 9 ambek apa Yoyo. 80. Terus bahasa Indonesia 71. Nek bahasa Indonesia iki mang piro bahasa Indonesia? Iki po ketut bahasa Indonesia. Buka yo. Terus matematika. Bahasa Indonesia. Gimana pan? Gak apa-apa ngene iki cek penyesuaian, tapi nek kelas 3 kudu ditingkatkan lo ya. Terus iki apa jenenge? Bahasa apa iki? Ya Allah, ya diwaca yo. Terus iki apa jenenge bahasa Inggris 60. Ya jelek kuwi wacana wae. Jene ben sing salah. Sing salah ya. Sinta, Bella, and Ragil are siblings. So aku punya
Iki anu, iki kaya nyebutno dulure. Sinta, Bella dan Ragil adalah saudara ngono kuwi yo. Terus aku mempunyai Aihefi. Patani ya. Patani ya. Ya bahasa patani. Ya siblings lah saudara siblings apa? Saudara gak kerabat ya? Bahasa Inggris. Patani, ya ben. Di bahasa Inggris yo. Iki anu iki kowe bener iki. Bener deh nih. Heh, kalian cah ora takoki. Kalian jawab sedikit ya. Hah? Kalian jawab sedikit ya. Sedikit ini. Mbak jawab, Mbak awak ya. Enggak. Tahu diwaca guruku aku dikasih jawab A B apa C. Baca no. Ini bahasa Inggris. Umar has grandfather and Soalnya grandmother. kelas 1 iki ning gone Pati iki gane bahasa Inggris. Kelas loro. Terus kelas loro langit mlebu. Heeh. Anak ini Jadi mama kenek. Bener sing dia yo. Sebenernya sing di. Kalau gom lah ngarep guru ya. Absen. tahu anak. Lah kowe iki tau ning SD pira ya, Pak? Iya. SD nem pindah pira? Mak bangki. Ya iya leh. Nang pati ambek ning kene. Lah ning Pati enek ora bahasa Inggris. Kelas 1. Iki sing apa kok? Ngomong sing tak percaya dia ya. Aku kudu percaya Gusti Allah ae sih gitu. Apa Biki apa? apa? Iya kan tekoi Biki apa? Biki apa? kece. Big. Iya, big apa? Elephant is iki gajahe bahasa Inggrisnya elephant. Anjay, aku gak iso penyebutannya yo, sepurane nek salah. Biki apa? Big hewan. Becik. Besar. Besar, big, besar. Big besar, small. Pas. Bunga. Cepat. Cepat. Gigi. Terus iki my mother What apa? 2 children. What? What? Ah? Apple. Why? Urung nih. Apa? Ini dia nih ngarep kamera mangan. Ngali le. Maaf pemirsa semuanya, gak sengaja. Kok bisa perlu les kowe cah loro? Aku dek maning sekolah kan guriku kan anak bolongan gede ya. Nah, aku anak cilik nawari aku jajan. Terus jika mangan. Karena aku mau. Cek jika mangan ah. Ya apa? Enggak dia aku ditawani. Cah TK. Iya TK. Guys, ya. Jalan ya. Balik jam 1. Hah? TK mulai jam 1 jadi sopo? TK balik jam 9 kan? Dari sini. Hah? Ya tidak apa-apa ya, iki cek penyesuaian ini terus lagi Rene kan gak pas apa jenenge, gak pas semester 1 ya, jadi kayak ya perlu penyesuaian. Iki kan Rene mlebune semester 2 jadi bingung ngejakan ngono. PR-ku begitu apa? Ya wes pemirsa, itu dulu konten kali ini. Nantikan konten-konten selanjutnya. Salah satu berikutnya seperti like, comment, dan subscribe, dan share sebanyak-banyaknya. Dan coba nyalakan tombol notifikasi. Songo. Mangan tak songo san. Beda iki ya.
Ayo teman-teman. Pemirsa, segitu dulu. Apa doa moga-moga doa terbaik untuk kita semuanya. Sing lagi sakit semoga cepat sembuh, sebelum permohonan dunia semoga cepat dipermohonan dunia untuk penjualan doa moga-moga diberi mohon yang soleh-soleh yang bisa mengangkat derajat kurang tua. Ini terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Apa ini? Maaf ya guys, nah misal konten kita ada yang makan, aku minta maaf, aku mang lupa, maaf banget. Aku minta maaf yang sebesar-besarnya. Iki, kenapa poso kowe? Ora. Iku kue ra poso. Kowe lanang ra poso. Obong nih kan. Malah Iku padha ae. Kowe kudune iki poso. Untuk tetap Dewi. Apa? Aku lo bahas poso, kowe bahas untuk. Terus guys, dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.